Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Deni Ismaois. Alhamdulillah wis nyampe tekan Randu, guys. Aduh. Iki Mang Peri. Oh, kono iso jam yo sak jam, setengah jam. Jam itu bareng ngomong iki jam 2 jam ya. Lah yo sak jam. Anu. Peri ngajak menggok ning Indomaret, guys. Etan kono. Ora tak enggokno gebuki wong, akhirnya menggok ning Indomaret. Ngulung. Bingung joto si pekoron jeluk kalau. Jeluk sosis cancel senengane wek kuwi. Pitike diubengna saka kong. Engko nek ngelu, engko nek bingung kok nek ngelu. Wis mbok ubengno? Jarene make ngono, mangane sego ambek dedeg. Iya lagi enggak. Nyedok iki anu ni sik. Bukai. Iwake nek selak anu. Lho engko nek ucul. Meneng ae pinter jare aku. Per, pitike meneng ae per turu. Segeren Bu kena angin jare. Heh? Segeren kena angin Bu ngono. Bener gak dingler. Ini. Ini beras. Diculno nang wis e. Iya cono. Cono, kayak mangan kono lho. Wis mbok ubengno to? Putih-putih. Oh. Jadi ubengno teman. Ini dadi agem brayah. Wong mak ra gelem dikek dhuwit kok. Wis ben anu. Kalau dudahi. Jago cek tau. Iya, sengaja. Aku mah mak, kok kerupuk ae. Alah. Disesel-seselno. Lah wong apa jenenge kuwi? Apa itu kon semangka renek lah mau kaboten. Kuwi jangan idok. Engko karek nget. Wis mateng. Lodeh ndik ingi gak anu. Ngisor lah dudahi tapi piye nek iwake anu nila. Iwak nila barang. Yo. Pake. Mancing Wak nila ya. Sing duwe ono. Lah kuwi angkat. Diwikno kok umbah kena geteh mesti. Umbah mbok tidak. Wis sapi. Dia nek balungane dia semasem. Tak umbah sih. Nek daginge. Oh wis bedetan iki. Wis bedetan, tapi umbah kuwi anu nok. Ini sore paling. Lagi teko mbok kon mangan bingung. Sopo? Pitik kok sapa? Walah. Kalau Peri. Jaluk panganan ngene iki, guys. Enak. Opo wis iki? Sereal. Ayo jangan bakku mangan ya banget bubuk. Lho jangane inget ah ya. Ndek bengi ya wis tak anget. Nggih mana nang kono ya kono kurungane kono. Padha pite isu ya pite isu. Padha pite isu. Sing penting tak. Jangan. Iya celana. Lanang wedok kuwi. Buka anu dok umbah. Nek. Sing penting sing lanang. Iya. Iya. Keritingan iki wis karek kuwi gak duwe akeh. Dhisik akeh. Ning nek babone jek keriting cecok. Lah, jegurno kono. Oh, digedhi lah wae. Ya jenenge nila umbu-umbu ngono Nila kuwi. digedhi lah. Kene ora so gedhe wae. Umbah wis betetan. Ayo. Oh, umbu lho kuwi dibakar enak kuwi. Bakar. Digoreng ya enak. Iya dibakar enak ning anu. Entene Mas Iwit mawa rene kok ngajak nyate. Pedus e sate. Dia sunduk apa ora ya? Ayo. Wis enek sunduke. Wis enak. Aku sateno sapine aku. Ya, Sapi sate yo enak. Enak kecap. Ini beras yang Terus semua. ini jadi orang. Kau itu lain dalu nang duduk ah. Bae suka nyanlah. Suka suka jadi jek.
mak iki tapi open nek awan dikeki mangan, nek esuk dikeki mangan, sore dikeki mangan. Telu nambah Iki lho buka. Tuh, dan aku turun lagi udah mulai biut-biut. kuwi sabar. Karena 14 Oh, di sore periksa. Iya, normal. 114. Iya. Medun lah. Basi mbah, Kalau mbah. karek sakmono. Normal mbah ngono. Apa mbah? Biasane doi tinggi. Mbah diem aku mbah tanem. Ayo melok nanti. Nama Yun, mek apa? Tak kandani. Periksa tanggal 7. Iya. Mlaku aku godhog banyu ki ya ngono tinggal ya. Mbah tanem sing dulu dhewe. Aku 14, mbah diem 15, mbah tanem 18. Tinggi. Iya, dulu dhewe deh. Mbah, piye kok dulu dhewe aku Bang, mbah tanem. Aku tak pengen iki pesik ngono dino bisa ngombe. Biyut-biyut rasane. Oh ya Wis wis. akeh. Nek wis turu normal, nek kowe mbiyut yo rasa ombe, bate pengencer darah kuwi. Om tiba mbahmu nang dino bisa mbahso terus dino nek piye. Mau sarapan. Tak lebar ah. Mau sarapan. Sen tambah sithik ambek mie. Kuwi jek utuh masak ki. Wong ora nek sing mangan do konggone Mak Damis mangan asem-asem. Dinget nang apa? Iki asem-asem. Kowe Nang jeneng nang. mau sarapan. Yo, iki enek-enek plastike lur. Loh. Iyalah. Borendang. Tak anu. Yo pokok lodeh ngono kuwi lho. Lah, lapis rendang. Nganggo santen yo. Rendang. Enek duduhe. Budi ning masakan ning kono budhe dilapis di badine mak. Tuku pitik 15. Ngombani wong. Acara apa iki? Budhe. Acara iki mangli dadakan. Wong surat itu kono mangan. Iso-iso bojo ya apa? Sore. Terus gang sore Kan nih. kaya mangan. Iya. Oh, Surat itu kono ngandhe mangan lho piye nek masa ya apa? Esuk kono mangan karepe. wah, Terus ya wis Bu ya. Terus Sore makan iya, bersama kuwi. Sore makan bersama. Tapi udah kesel soalnya udah buah deh, doakan udah buah bareng-bareng deh. Wah, lagi mah aku ya untuk tonjokan tak titipno Deni buahanku. Lah iya, iya. Konggone. Sampai takok mbak, enggak menyambut am dewi. Oke enek nek mau njaba ngadu. Lah iya menyang. Jam pitok ngadu. Lah iya, menyang. Yulik tentokku yang ngadu kowe tuwakno. Iki kene enek atine ceritane tak goreng dadak atine ki terus tak emplungno ngono ae. Pisan yo Dirubung mbak. semut terus tak umbah tak emplungno ati Walah, lah. dicekekno. Mandekno. Menang. Nang guling Yo iki daging tok iki. Abi kok jek utuh kok. Enek sing mangan. Peri ora mangan, mangan asem-asem kok ngene Mak Damis. Asem-asem. Gawe rene mbang gak kepangan, make tak kei semangkok. Lah aku bodo pertama ki ora tangi, wak kurung tak olah untuk sekilo kuwi. Tak olah lagi iki. Lah aku dikei asem-asem mae. Kulkas. Aku baru dateng. Kamu pulang di apaan Cakai? Gak wean. Teko di apaan? Di Jumat. Kilo Caitan. Oh, aku ora WA, maksudnya kok apa ora ngono. Acara apa iki? Gas desa. Ke desa ndi? Lagi aku gas desa. Ya Allah. Di Jumat, Pak. Mapak dhewe kowe. Dhewean. Aku lagi mlebu rek. Lagi lebu. Wis apa? Mbak motor Nek peri ya numpak motor dhewe. Oke, teko. Nek kowe nang omah yo aku ngkorono ae. aku kan rasa tapi ternyata. Ngupload ae. Iya, sing aku ngades. Apa? Bu-abuke ae. Siris lho. Kowe korban apa? Kowe apene ndi apene bluro? Mek apa ini bluro? Kok gak mulai? Ngene tante mulai ya dulu. Aku nginep. Ayo nyate. Endi? Ate kene ya. Engko sore apa suapan. Ayo aku beli susu. Tapi kowe ya balik sesuk. Nah, nyala. Serae turun. Cokot iki. Normal. Nggo pitik aku mang. Tidak apa. Pitik urip. Saya mate bikin bangka mate. Pitik anu biasa. Ayo Pak Bule. Jawa yo ora dingoni. Kakung ora duwe bedoke. Bles pitik entek rek. Pegang. Dinggo ingoni. Yo. Wala baju miki. Ges desa ndet. Alah. Pengen ngeteri bisa neler do. Ora ana ngono. Nggih, ajeng riko. Omahe ndi, Mbak?
Enggak ana bluro nek aku serah. Bluro ya kuwi. Apa Aduh, dulu? aduh, barang ngulon terus ngidul barang. Kalian dok. Iya iya. Oh, ya, untuk Untuk iwak kuwi lho sak kono-kono. pertonjokan gas desa mapak, guys. Gas desane pakai. Nggih pas Bar. Oh, nggih jajan. Mampang wis kliwat ae kok mapak. Iya kok mapak. Iki Wis iso ngono. jero kono sik. Iya rambukan jero kok. Nek kayak jero kok sak mbleber ning gone ngono. Lah itu lu sekolah. Yo minggu. Oh. Tuk pasung, guys. Teko ning ndi le, Dok? Ning kono. Lodeh. Sarapan, guys. Sarapan dulu. Mau sarapan, guys. Ki Mbak Isma urung sarapan nek. Jangane tak gorene. Mana mak pintek baju ni. Jangan Tahu. ya aku Sangat sari tahu, banget. guys. Malah ngejasa ampun enggak turu gini bengi. Udah pasung barang. Tak suwiri wae. Sarapan. Tak pateni per yo ora betul yo tipine. Nah. Krungu ki lho. Pateni dia. Penek ngonten. Ya, sarapan, guys. Untuk terteran desan, isu-isu. Jajan, Jajan bodo, jajan jajan gas desa. Wis bar gawe. Mana bisa yang dulu. Ya kayak kan pas ngepasi nganu gas desa bajune gak nggawe ngepasi pas masakan bancaan. Satu sen. Kali pada Kali. Kak, Dengin dek. Anu, bismillahirrahmanirrahim. Sobo. jeruk coba mereka. Ambek sama apa? Cina, Cina. Alma. Amal ini surup barang bude-bude bancaan. Wonge ngedos kawan paling. Kono kena iwak kan tuh. Ngajak nyate. Iki apa kita buat, Masak Bo? wedok iki lho bareng-bareng. Jangan. Dan njaluk Rusak ceblok ini pun ceblok. ora HP-ne kae lho ning kono. Kuwi ada. Ada. Aku bagi iwak sapine ya walaran untuk bagian ngekek idoke tok. Sesuk dimasak bareng-bareng ning kono aku ngono. Ndarono aku ngono. Sesuk nyate ya bareng ayo. Ya Mbak Isma yo entuke sak ngono yo ora akeh urusan lambe. Anak-anak ndak mandi. Terus tak kalau orang ada wedhuse, mangga masak wedhus. Nah, Jauh enak jangane. Mandi dulu. Mandi ya mau. Wis kono dadi oblo-oblo. Masak tok yo juk utuh. Ora nek mau. Udah. Ada nasi lagi. Masa kamu ya? Aku mangan Pak Pitik. Masa kamu ya aku. Roy kok asin ya ini kok. Wis aku nek anu ora apa-apa sithik-sithik. Ada nasi. Itu Enak kan ora? ya situ tak ya. Par, Satu lagi rontok ini. Kalau ada yang susah yang gede. Sosis ora susah entek. sosis gede. Ini tak tulang. Sereal kuwi wareg iki kan enek susune enek sereal. Jenis sereal. Senenganku iki jangan tabu, seneng aku. Contoh. Mana enggak tak. Ini enggak tahu. Ya, betul. Aku tahu seneng. Budi jangan jeneng. Landok ora liwak. Bakal tau dungo liwak. Landok ndok tengane tak dijaluk tali. Tak terus budi tak jeneng ini, Nduk. Apa ning yo? Ndak gak bedal yang Jakarta. Bisa cuy anake Dik. Bisa betul Mas Agung nek Dik. Bisa bejo Mas Agung apa ning udah kali Enak itu. banget nek banyu adem. Iki lho enggak bareng ndi mah. Leh, banyu mandi banyu. Banyu adem. Banyu mandi iya. Entek Bang. Entek paling. Iki apa jantes ini kok? Iki jantes. Jadem. Jangan sithik ndak kendul. Mangan apa nek ndak botol. Sosis Bang, sosis. Botole isen-iseni. Aku nek ning ngene Ya sapi nang mangan, atus ora nunggu.
Sapi gak Kudu apa-apa. sampe mentah. Aku mau masak. Kudu mentah, masak dhewe Aku aku. malah seneng wedhus, dingi gak enak wedhus sik kan tuwa. Jadi untuk agama. Aku ki rencana ngene, sesuk entuk iwak wedhus cah apa tak kelo kari, tak inuk kari. Tak inuk ngono. Lah, delala rantuk wedhuse, aku urung tuku. Kudune kan nganggo polo jinten ngono ki ya, Bu. Pepek e. Enak. Kayu manis apa ngono kuwi. Heeh. Ya ora sida. Akhirnya kelolode kuwi. Kuwi akeh Ngedung wae. jeruk. Jenenge angkat deh, ana kalau mbak pati duwe. Mbak. Batore bantuk daging sekilo kuwi. Kan madame setune aku jemahe kan bodol ya. Kok langgar oleh setengah kok ngelik parini ning omahan oleh setengah. Dadi sekilo. Batore do masak asem-asem, do nyate. Mbak Isma gak tangi. Akhirnya saya masak dagingmu tak lebokno freezer. Setune lagi tangi. Sing nggone bojoku Pak Ferry malah entuk wagi ning ngono. Dimasak iki. Masak ngono apa teh? Dikei ndas wedhus loro, dikei sikil Ferry, duke ngonten. Apa lek permainan kok. Masak apa ya? Gulai. Gulai kok agung kaya asem-asem. Aku ngono sudoe. Seger kok. Lah jajal lah Bu. Ing ngluwahi soto jare. Ya. Masak dhewe. Bater-bater do gak gelem masak sing masak aku. Ya iya bubune ya tukang bumbu rek. Ngerumpuki apa-apa untuk sikil, untuk wedhus, untuk sapi 2 kilo. Aku udah bingung mentem, nambah hari ke wedhus nang ngono. Alah aku udah bingung ya ada dah. Aku balik boneh jam terus balik boneh aku. Mampu nang sembah ke wedhus. Wedhus. Iki wedhus Pak. Alah ino. Macam Tapi gak wedhus. kok ada wedhus kan masak. Masak jangane mak Udah tok. udah tok. Gak wedhus. Macam ni ada wedhus. Ayo. Masake ta. Masak dia makan meli bawang-bawang tuh akeh. Aku rasane pedes nek Mbak Isma ki gerap lombok, nek lombok ki cepet entek, nek brambang bawang awet. Lombok ki cepet entek. Sarapan. Sarapan 2 kali kok. Mau nggak sarapan usang mie tambah. Tambah jam. Dan budaya diapih. Dunia itu, lagi malah gede-gede tak jadi ngono. Kayak diape kae enak. Mbak bukan diapih. Nah itu yang nih, yang diapih. Aku jangan tak goreng, aku gak sarapan, aku gak adang. Sego di sore iki jek utuh, ki mau tak pemi. Iya, bayu, kalau bayu. Lah wis untuk berkat pengoni Mak Damis. Untuk jangan asem sak plastik. Nggak tahu apa. Mangane kono kan bancaan piring, dibancakno sak urung milih sapi. Ya wis sak lampah ngono. Bancaan sih. Tapi Pak Mudin sego. Terus berkatnya juga gelem gawa sing wong lanang-lanang kuwi sing undangan terus akhirnya diendem wong wedokan. Tindem ngono godhong. Aku sing bunteli mbek istri sing endem. Ngomong raya. Untuk sego untuk bumbu tak pangan mbek make. Pokoke make digawa ning gembung pake mancing. Ayo Mak, kok mangan bareng Mak. Lesu. Ning kono do gak mangan. Cipi yo mangan sak itik. Mandi. Kuwi nek daginge ya nek balungane nek mbok asem-asem balungane. Mas benar. Aku dhewe mek buntut sak itik, nggo kelon sop iki sedeng. Sop. Pareng ki Mak. Bahane ana sop buntut terus. Sing Mak, apa tak asem-asem buntut tak diasem-asem. Sop. Terus Mak, sop enak Mak. Tak doyan sop. Yo wis. Mana?
Lah pake melok Udah iki. karo besane Dadi iki. pake iki iki, make dadi panitia madhep. Malah rondo kabeh itu akeh. Deni ambek Makni, Hmm. Lakung, Bakemi di rumah sakit gak mau. Mbak ini madhep pas malam takbiran kok. Pirang 3 mantuk pemirsa wis dongakno muga-muga Mbak Eni dan cepat mantuk. Nah sehat penyakitnya hilang. Kudu umat tetangga munjuk-munjuk ini kayak digowo di rumah sakit pas malam takbiran. Aku ambek Mbak Deni apa ngangguk wis ge enak digowo di rumah sakit. Bener-bener mame jadi tolak. Wis, ya wis apa ae tok jare wong apa. Jeneng. Tombo ki ra sedilo lho tok 3 tahun Iya. pisan suwene. Ya wis ditambakno yane ono ya wis ono rene wis berusaha nek koyo Mbak Kemi kuwi. Hmm. Ora nek-nekne. Piro pervidrasine? Gak ketok mripatu. Wis ngono ae pemirsa iki sarapane wis Apaan? selesai sarapan mbek doe kakung mau ya sarapan. Diperi rung gelem. Tadi permanen sukses kok. Wis Marah gede kan? arek kae. Pangan dhewe. Jawa tosi aku mau. Kok dalan. Terus ibu ya nek umat ngopi Aku njaluk menggo, aku gak menggo, ceritane ngono. Terus akhirnya ning Indomaret sing ning telon kuwi. Ya wis ngono pemirsa, sepurane sing akeh nek klera-klerane Mbak Isma. Terima kasih banyak sing selalu nonton konten-kontennya Deni Isma Ois, selalu support kami, nggak semangat saran masukan. Nanti tonton konten selanjutnya Mbak Isma nek enene randu iki pengen konten apa ae pemirsa. Ape kok bakar-bakar ngenteni masih, ngenteni rumput bakar-bakar nek dhewe gak enak guys, gak enak kancane. Gimana ini Kok sore enak. Rika celuk. Ya wis ngono Mbak Isma pamit ya wis purane nek enek salah katane Mbak Isma ya pemirsa. Aja ketidak ala ketara dadi wong apik aja sampe ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dik Peri. Duno.